wis angel. Angel temen tuturamu. Angel temen tuturamu. Buri-buri dadakno nglembreng ngono, Dik. Salah ngrembake gandol ngono, Dik. Kaya PT ayanen aku sampean. Pak. Itu sing kendang iku sampean tur rabi nggih. Karuwane pane sampean napa Duda napa si Joko Tuwa karuwane. Tapi ngeten Dik, sakjane nek tak lirik-lirik iku rupane Joko Tuwa rupane. Lah ya napa dulur? Wong pendino napleki kendang mawon. Sapa dadi bojone sing gelem? Tak kira gelem. Dadi bojone tukang kendang kepeng nggih seminggu. Tapi mantep nggih pun lang-muling nggih Cak nggih. Aduh. Yon guyonan aja lebono ati nek dadi temen lak gak apa-apa ta. Ya kene-kene ke Joko omahe aku sepi boleh. Ya napa Dik, wong biasa kula niki nggih mboten tau ngidung. Nek ngrungokno cek senenge sampe turu kula niku. Nek nglakoni dhewe cek alote. Mlebune niki lho angel, Mas. Lho boten aleman, Dik, pancene nyatane kula niku. Maklum Dik, wong kula niku nek menyanyi nggih, menyanyi band. Biasa niku kali kawat niku, Dik. Kawat niku dikencengi, dikendoni, Dik. Lho dudu memean, Dik. Kawate gitar iku lho, Dik. Bareng kula ndelok tabuhan, teko doan ana walang kekek cek enake. Tak pasno mbek kobete gulu cek enake, Dik. Aduh, iso mak tiba mak jedar ngono akhire. Enak temen aja nih. Lega Dek, gak lega maneh Dek. Wis enak mari Dek. Ya macam-macam ngene tabuhane. Ana sing kaya lempeng ya apa Dek. Ana sing kaya Nagasari gluntung. Enten malih niki. Ana kaya cicakan apem iki. Enak Dek nek selametan kula nyeling nggih damel nyetak apem dhewe. Lho ngoten sing gedhe malih Dek. Niku kaya pokis niku. Tapi nek nabuh mboten kabeh, pucuke tok tunggu. Dola aneh nggih, wong aneh nggih wong besi kok saged muni ngoten tampil ngidung lho. Kula cek ngomone temen, Dik. Ten Madura niku nggih enten ngoten niku, tapi mboten kaya ngeten, Dik. Seje malih. Tapi kula delok-delok sing nabuh gong cek mesem-mesem. Ketoke teko mburi tapi ngenter slebor, Dik. Sawangane kaya merem-merem ngantuk tapi ngematno iku, Dik. Babah. Aku gak ndelok Marlena teko ngarep teko mburi ae wareg, Dik. Masih kilo lagi ngangkit sampingan, Cak. Lah yo nopo, Dik? Wong tabuhane gong cek macem-macem ono 7, Dik. Cek akeh ra ngono. Napa siji nek aku durung karuan iku 7, Dik. Lho liyane iku lho wau
ditabuhi gong cilik-cilik, bareng kula sing metu ditabuhi sing gedhe. Kok lho nek kula niki seneng sing gedhe ta mboten. Pancen hanya ngeten Dik, sembarang niku dicocokno kali potongan awak. Nek awak kula cilik gepeng ditabuhi gentera to kula. Niku pinter tukang gong delok awakku gede Dik, gempal aduh slebore nututi dalan. Kayak gong gede ae. Panjene enak Dik, kok dadi bojone tukang ngegong ya apa? Wong tabu ae sak metun gedene. Mboten seger malih. Ana buwe arang-arang, tapi ini bareng nabu muni mak ngor. Iso lega ngono sawangane Dik. Sedulur nggih, kula sakniki sampean tuntun nggih. Mboten pola mboten ketok. Kula lak mboten tau niki ta ngidung. Tapi niki kula belajar ngidung cek kecik nggih. Cek kecik niku isi sawo niku lho. Tapi ngeten nggih, nek kula mboten enak aja dilokno. Aku diliran mbek tukang kendang rek wis sedih aku. Ya Dek, mulai Dek. Ayo Kak. Kecik Jombang. Kecik Jombang. Lho, aja lo melo sampean ndak kenal-kenal. Mboten. Mboten, Bu. Terus sampean nang Jawa ki, Mas? Nggih, sampean yang dunten. Tuh, delok modele ketara, Dik. Lakune jagrake iki ketara. Tinggelan ceweke gadik kendit nggih. Iya, Dik, enak, Dik. Lambene cingkrang. Iya. Wah, lambe. Kurang
ngoten ah. Iki cingkrang. Nggih. Cukup 1 meter. Nggih, nggih. Ceweke 1,5 meter. Nggih. Cate kendit. Cate biaya akeh Dik. Niku Once-onceane nggih. yo gampang. Iki suse mlakrek iki kok jan. Lambine lorek kaya tekek. Dojo ngono peno ya Dik ya. Nun sewu anu asmane sinten? Aduh tak ngerti omong sing halus aku. Ngomong sing biasae ngono lho Dik. Aja Dik halus-halusan aku. Sing kasar ah. Iya sing biasa sing pasar-pasaran ngono ae Dik. Nun sewu jenenge sinten? Kok kaya lakone ibu toga lah ngono Kak. Dialusi kurang kasar, dikasari jare kekasaran. Dialus sing tengah-tengah mana? Lho panjen enak ngepas Dik. Wah iki boyok. Wah sampeyan ngomong kok. Gak tau. Mas, sampean ki lancing ki. Apa? Sampean ki lancing. Iki ngomong apa iki? Dilanceng. Ki lancing ki, mencari Madura ya, mboten sik lancing Dik, ndak iya lho. Nek cara Jawane napa? Niku ki Joko ngoten lho. Oh Joko ah. Iyut. Iyut. Nggih sik Joko. Sama cicil tok Dik. Namatno Dik, tapi Heran lho delok alisi lho kaya pikulan. Alis niki kula niki lak ngeten lah. Niki belajar teng Kapselon kula. Ngomong gak tetes aja ngomong. Lho masih kula wong Madura Dik, modern kula Dik. Oh, Ndak mau ketinggalan masa kini, remaja masa kini ndak mau ketinggalan. Ketara lan ndak pipine iku remukan botol. Mau ina peno Kak. Hah? Kok mau ina peno? Sing kenal Muina sapa? Oh menghina ta? Iya. Mboten guyon-guyon. Lu pipi koyo ngene halus jare koyo remukan botol. Saya nyun jauh sih. Waduh halus sampe koyo parut. Koyo parut. Halus. Arek iki diteno. Anu jenenge sinten ning? Napa? Jenenge sinten? Kula mboten total jenang. Lho. Iki sing mencel iki sing ndi? Mesine niku gadan kula dodol jenang iki. Tindakan bondo didisiki. Asmane sinten? Oh, kalau bahasa Indonesia. Jeneng oh nama. Namanya sampian siapa ngono, Pak? Lek bahasa Indonesia Nyamana. Kalau Nyamana itu Madura, Kak. Lah iya satu-satu. Pernah iku wong Jawa apa wong Madura, Kak? Sampeyan wong Jawa, aku tau ro ben tau iso cara Jawa ngono lho. Loh, nek saya ini ya campur, Dek. Mau minta bahasa apa saja masuk sudah. Bahasa Indonesia? Oh, yut. Madura? Yut. Bahasa daerah? Iyut. Inggris? Dedek. Oh, apa dedek-dedek untu ae. Dedek-dedek. Ya sedikit-sedikit ngono lho, Dek. Jenenge lak Marina sih. Lho kok ero bener? Nggih, tau krungu kula, tau nonton sampeyan tau nyanyi ah sing terus geblok-geblok niku. Lah apa anu mepet kasur aku, Dek. Oh, lah nggih tau nyanyi sampeyan kula ero jenenge Lho panjen Marina. penggaweane menyanyi kula, Dek. Jeneng Jawa sinten? Jenenge Jawa niku sing cilik napa sing gedhe? Nah, kare ndelok regane ngapik sing ndi. Ngomong blakrak. Lho niki nak mesine persenan atrio yo akeh, milih sing gedhe mawon enak. Nututi kulakane. Lah sing gedhe sinten? Nek sing gedhe niku nggih. Sik sampean nggih sinten sih dhisik? Kula. Nggih. Nami kula? Nggih. Rosi Itali. Waduh. Aduh Rosi Itali. Tak masuk Kak, wonge gepeng ngono Kak. Rosi Itali tuh orangnya waduh dempal gede dukur ngoten, Dik. Mboten Kartolo. Oh kan. Lu bener Kartolo iku. Aduh. Aduh. Aku ngipi iki Dek. Kepengin ketemu yo opo modele Kartolo iki modele. Nah, boke gak ketara dadake igo ilang loro. Tak ngono, Kak. Sampeyan sing jenenge Cak Toyo Nggih, iki. kula niki sampean nak Marina sih. Iya, kula ngeten Dek nggih, wis gak boso mari, Kak. Gak usah padha loreke. Lho, nek ngene Kak ya. Padha panuthok. Aja omongin apa, Kak. Ini, Kak. Ya apa sih? Aku tahu krungu tapi Dek pernah nduk ngene jerone keset. Iya aku gelek ngepel aja nih. Lucune Dek ilok temenan. Aku paling bintang penggemar saya Tolo Iya. itu. Tapi orangnya enggak pernah bersuhu. Bersuwe ya? Ya ketemu wi Oh peno. ketemu. Pancen lucu kok wong wulune wis dawa. Bareng delok wong njeketek koyo ngene. Lho ya iki kakan mikir parian. Tapi sing dadi masa potongane awak. Iya sing penting lak pancalane. Ya iya. Dari Munawar. Aku bareng kepenuk. Ah jenenge Badimas. Tapi Kak,
Ya apa sih karepno? Sampeyan iku gak seneng mancal tak delok, nek delok sikile. Gak. Nek jejeg embo deh. Gak masih mancal jejeg gak seneng sing seneng nyengkerem. Ngawur ae. Sik pernah kadek belajar sabuan barang iso ta? Lho, mbak coba ngono lho. Heeh. Nyoba-nyoba nek iso melok peno lak ngono. Malah aku wis Iya. turutan iso gak mulai-mulai malah aku wis. Tapi nek tak pikir lo bareng lebono kaya ngono, wis gak kira nututi gulaane deh. Tapi lek malah aku wis jelas enake. Wis ta, sego bungkusan. Jangan ngono, Kak. Sampeyan sik bujangan ta. Si Joko panjenengan. Oh, Ki Joko. Cocok. Cocok ya. Engkok Ki Praben. Iya, bahkan perawan. Tapi sing takon perawan sapa? Lho aku gak tahu Kak, tapi pamer ngono lho Kak. Lho sapa lo ketemu jodoh pi peno. Aku wong seniman, peno wong seniman tak ngono. Oleh rong dino nggih-nggih aku. Aja ngono ngene Kak. Nek aku ngantuk peno kidungi. Nek peno ngantuk tak nyanyeni. Tak ngono Dek. Tapi wis gak nyambut gawe gak mangan wis ngono ae. Ya mati garing lah. Wis karepno ya apa sih? Aku kepinter ya apa sih isone kumpul tabuhan iki lho. Lho kok jarene peno ae. Ayo sampean kepingin nanti aku tang lho ta. Ya coba. Apa sih enake? Barat ta? Tapi barat iso ta? Lho barat. Aku njaluk jas duwe yu wae. Apa jas? Mbok jase wae-wae iku lho. Ora. Wis apa coba saiki? Saiki sing enak iku iki lho kari Andi Peno ya. Lagune sing ono Dol tinuku. iya saut-sautan iku lho. Jarene orkes iku jare apa itu duet. Iya, duet. Nek kanggone aku wis dol tinuku ngono wis. Dol tinuku. Pokoke pasar tembok lah pokoke. Nek jarene arek musik duet. Oh, duet. Iya. Aku jane kepengin mlebu musik, saiki yo. Milo aku wis beres Peno. Wong kok nang dikongkon-kongkon tok ae. Enggak. Peno kok tak ajari Peno wis salah. Enak tibone mlebu-mlebune ku enak. Aku sing penting tibone karo mlebune. Ya apa belajar tiba mlebu barang. Apa iki sih ta? Wis iku lho nutukno sing dhisik kecil-kecil iso ya, Peno. Ayo coba ae tapi nek kecil-kecil ae sipil wis ayo. Bisa ta? Iso aku Kak. Gak apa-apa kok keliru dikat. Tapi ngene ya Kak Tolo ya. Iya. Kecil-kecil aku ki surone rada kagok-kagok ya apa enake. Wis gak apa-apa masih sembarang lah digerabak ngono lah wis ya. Iki di baratno apa di timurno iki? Tengah noe. Oh tengah. Dadi lek tengah. Oh Jawa Tengahan. Iya wis. Tengah no kok Jawa Tengah. Lah iki dene tengah, Jawa Tengah, nek Jawa Timur Surabayaan. Nek barat Jakartaan, iki Jawa Tengahan. Yo gak ngulon yo gak ngetan, gak ngidul gak ngalor ngono. Lah iya tengah dadi nek Soloan asli. Ya wis, ayo. Ya coba ayo. Beres. Ya tolong, mlebune mulu ana aku. Bisa beres to. Kicir-kicir sakana ana. Nek numpak sapi iwak teri nek numpak singo aku mangkok oleh rezeki ayo nang pasar turi aku tukokno jrono Dadi aku sing bono tolong itu. pisan-pisan ayo tenan Ngreta lah. apa-apa. Atang-atang kulane ketan. Nek kemiring yo tunggu bocoran. Nek kita jangan turutan. Enak bunuh diri nyemplung kokoan. Tuku paku nang Ternate tuku bangkuang nang Merauke nuruto aku penong mesti enake ayo nang Blauran kalungmu tak dole Lah kok modele koyo ngene, Dik? tak bales ya pokoke Iya. koyong ya Lihatlah ya, hati aku
Guyon-guyon ta wis gak apa-apa. Iki lak carane anu lah ngejokno, cuma ya kenemen. Masih ngono Kak, aku sampe kami sosolen Kak. Apa-apa. Ayo apa te gawe palikan nang pasar cilik malah pesil cilik. Iki nek dikata tambahan tentek dino, nentek jam iki engko. Apa-apa nguk kasih singkari dadi. Aku kok brengose penuh iku apa? Aku bingung delok brengose penuh. Lah ya apa, Kak? Wong brengos kok cenggere ngutah kok bingung. Ndak, mangkane. Mosok di rumah topo Kak tolo, nek gak keng rumah kene tak rumah. Aku jane ndelok peno siji sing dadi ati. Apane, Kak? Ndelok untune kaya geraji. Lho enak kuat iki, Kak. Kuat ya lek gigit-gigit kotot barang iki. Jadi ki nyokot peno. Iki jange rabi kok cokot-cokotan. Rabine kucing kaya apa iki? Kene kate nganu brengose durung tutup wis dicandak guntu deh. Ndak brengose penuh lho kok cuwil tengah iku apa, Kak? Wong lak ono ae. Iki paling nginceng wajah iki. Wajah diinceng aduh kena solote damar bluk.
Zaman empluk iku lho. Nyaut. Karepku lah tak cukur karo silet. Marno drijiku iku dicopot lamuk ngono, dadi kaget. Oh, dadi. Ya. Kandhane kok guyu. Ono driji cokot nyamuk kaget. Bener ini mang numpak apa, Bu? Aku kan. Iya. Pak Becak. Oh, aku mau numpak gajah. Numpak gajah. Tuh. Peno duwe gajah. Loh, iki kuping tak sesek. Ngomong apa aku, Mang? Jadi numpak gajah. Loh, sapa sing ngomong? Iku mau. Numpak apa? Numpak gajah. Loh, sing numpak gajah sapa? Lho, ya apa rek iki? Cuman wong biasa numpak gajah lek gak ratu sok gawe-gawe ta. Ayo, peno sing gawe-gawe. Ngomong apa sih, Mang? Jadi nek peno kan takon aku kan. Apa? Peno rene mau numpak apa? Numpak becak. Nah, terus aku? Peno tak takoni, peno gak tolong numpak gajah. Ojo seneng mitenah wong, dah numpak gajah lho. Ngene lho, arek zaman saiki yo ngene iki. Generasi muda saiki nek ngomong diulang-alik. Lah aku liwat tunjungan numpak gajah lak karet-karet kendaraane. Numpak becak. Iki tau becak. disetep iki, bener. Nek tak setep apa engko peno lho. Bob, engko lek pancen pun dadi mbare aku gak usah dodol swara. Engko padha cemburune padha rusake. Lho nek aku gak ana ati temburuan. Ayo kaitan suwe-suwe ya apane? Tapi Iki nae aku dodol jagung ae yo. Oh, peno sing kulak. Iya, aku dodol layangan, iya. Terus siapa? Ya sing golek aku pegel layangan jagungnya tak pangan. Lho lah, gak dadi dagangan, Dek. Ini lho, Kak. Iya. Nek peno kenal wi aku kenal wi peno iku cocok sajane. Iya. Tapi omahe peno ndi? Omaku Simo Poma nomor 19. Cuma omahe bolo. Pabrik korek kono iku ta? Iya omahe bolo tapi itu. Oh. Lama peno ndi? Lho, kono, Kak. Jalan apa? Ikan sepat. Apa nih ikan dorang, Bu? Duduk sebelah ikan bandeng. Kenal karo ikan tombro. Iya. Lho kok iwak-iwakan sih, Kak? Iki alamat tak pasar Pabean iki, Rek. Lah takon ikan sepat kok iwak. Nomor piro? Omahe. Kok peno moro, Kak nomor piro? Moga aku wedi, Kak. Kae ana nomor sawatan. Peno takon omah kaitane. Iya. Wis saiki ayo mulai ayo. Wis nang pamanku ae. Iya. Lho pamanku wonge koyo londo. Temen ta? Lho ya apa? Kenano paman peno ya? Klambine kegeden terus iki. Ayo, Bu, ayo. Dicunuti karepe ada koyo ngono lho ya apa sih kan lho. Kon iku malah nabok gamelan ta. Gamelan tak tutno, tak kon lerekno. Ono arek kok lolak. Oh. Sembarang kok ngawur ae kon niku. Oh, wis angel. Angel temen tuturamu. Angel temen tuturamu. Tatip dina mati gumuro suarane wadya bala buta gunung kondur segara kocak ana lindu sedina dina ya ayo terus. Oh goblok iki ndakno kok karo-karuan boleh ndakno pun iku ya apa sih? Awak wis kadung ijen, kan ewange. Bojo wis mulih nang jaman Jepang. Lho ya keponakan situk dapuran kaya ngene lho. Lupa kong lekang-lekang, lunge kaya terong. Lho ya. Iya, mulai wis. Lho apa Mas? Apa? Iku mang tiba telu kuwi sendon ya apa? Lah kon iku mang suluk model ya apa kon iki? Lah bakong lekang-lekang Kira terong ah. Lah nyantap aku sih kon. Nyantap apa? Enggak ngapa sih kon. Koyong-koyong. Lah. Ana sing digoleki. Lah ya, iya cocok.
look up. Kare lak ngepek atiku kan iku lho. Cek aku muring-muring lak mesti. Ati sing ndung mendine wak gere kok ati. Gak ngono kon niku ngelus pikir aku cek aku muring-muring nang kon. Lak mesti. Lho Man, ngomong sing enak lho Man. Eling Purwa Deksina. Maksude Purwa iku wiwitan Deksina pungkasan wiwitane penautan trono sampe lho ngene nak yo peset. Penjuta. Boleh Manjamino lak ngawur kon niku. Aduk bang ucapmu Man. Lho iki yo besar. Tenono. Iya iya iya. Anane wong tuwa diwaneni barek ponakan sebab Iya iya. wong tuwa ora ndani sepo slira. Sepo tepak sliwara. Maksude Sampe peluru sliwara. Lek pancen kuno gak iso nepakno awakmu. Iya iya. Iki wong tuwa gak nek diajeni. Wong tuwa berapa saken nampas. Iwak usus iwak limpo tuwa-tuwa usus meter. Ayo Man. Arep apa barek wong koyo jiwaku Man? Kaitane piye? Sedeng penyamu tak cekel-cekel tak bentresno watu. Aboh irungmu. Boleh wayangan berani ya. Kono ku yo sing karepmu lho karepmu. Karepmu ya apa sih kono iki? Pernah jare ngajak blakra. Dadane wong urip kok liyane. Saiki dipikir ya apa wis sing dhisik wis sak bajek to Man. Lho gak ngono, ngomong wong tuwa sing genah. Aku gak ijen Man. Ambek sapa kok iki? Ambek dulur peno. Lho dulur peno iki? Dulur sing di mana? Nah dulur tangga. Enggak duwe mek ijen. Dulur 4-5 pancet. Oh, elek tumpeng maut ta omongmu. Lah pancet 5 lak nyuro Man. Lah pada duduluran iki. Iko apa Man ono Jawi. Lho, nang Jawi aja. Jawi prigen. Jawi jopo. Lah jopo. Dulur wedok ta lanang ya? Wedok. Lah apa? Dek resmi nih, Dik. Paran kene iki kon mesti jamino. Para tak. Kene buk ning, kene aku yang nyelukne ya buk. Lho. Baru ngono penang ngidung tekan Joko yo enak ya. Iku mah gak ngedong, karepe ngajak wayangan. Iki mang. Oh iku mau wayangan deh. Yo, lek apa wayange buta terong itu. Kok lha opo kan kok. Iki foto teronge mau. Cocok pancene. Lho. Kon mang nemu nok ndi ndredil iki. Masalah. Kak, aja sembarangan ngilono ndredil ya, masih ngene seksi gitu. Aduh. Lho aku Kak. Nek cara wong lamongan Kak iki pantes. Jare tau krungu jare jeneng kono biyen Bangka. Ngawur ae. Waran jenengku Basto. Basto. Bantala. Basto kan yo. Lho, aku takut ya. Arek iki kan duwe ta arek. Gak mampu kayaknya. Lah kan duwe apa? Lho napa cewek cingkrang klambi cingkrang. Iki lho kok tak elingno nek kenal. Iki sapa, Kak? Lho. Iki pamanku ning. Lho. Lho, pamane peno. Udele bodong. Ya terusno ya Kak ya, terusno nek menghina ya terusno. Kok tenan nek tak sotok peno ya. Masalah. Terus irunge kaya jambu. Masalah lho, nek kon delek model kaya ngene ku ya apa iki. Nek mlaku barek isi gelek lho Pak Bom kon. Iki udele. Lho iki tahanan ngene iki Pak. Aduh, iki dadi nek nyeluk bapak peno. Paman. Oh paman. Aku melok nyeluk apa ya? Ya anu, mbus. Nyeluk tuan apa nyeluk paman ya? Ojo Jangan celuk tuan sak wong Itali ben. Modele kaya wong barat. Tuan, nyeluk encik. Wah, kok ngawur ae. Paman nak. Oh pamane tolo sampean. Nggih nak. Tuwek-tuwek cek etesi. Aduh. Oh gak menangi zaman nome biyen. Masalah rek. Kok iku biyen zaman nome nututi aku, aduh gak wurung kena dhewe. Parean, kono iku nek ngomong tas rumah kamu lho potonganmu koyo beklen. Bunder bengkong gak bengkong kono iku. Lho justru iku sing enak, Pak. Apa? Wah ini sih. Iki jange dadi kami tuwa ndok malung bendo kono. Lho kan lho. Kami tuwa malung bendo. Wong aku turi gak lho.
Oh, ngawur ae kok. Kok balung benda iku nunggak ya apa? Lho nunggak ya apa? Ya iya. Kak Telo. Ya apa sih? Boleh ana aku gak diakoni kate tadi apa mau? Kami itu esen ambek aku. Apa Kak? Aduh. Pamane peno esen. Iya, gak apa-apa. Mbok nek dadi gubernur ngono mek gak esen deh. Iki arek endi iki? Iki arek ikan apa? Ikan cucut mandi di laut. Kok karo ikan cucut mandi di laut? Ikan sepat. Ikan sepat. Enggak asale pelahirane. Aduh. Takon anu iki. Asale. Aduh. Asale Kok ditelesek ngono sih lho? Rasaku nek ngene golongane jalan ikan-ikanan iki termasuk akeh wong Jawa. Lah kono ngomong kok siji lah mesti. golek ro asale lak kate dicuku nang danyange. Lah pokoke nyuku barang iku. Ngene lek gak ada danyang gak iso. Wis mangan-mangan ning iki lho sego-sego karak iki sak pirang-pirang. Karak yo sego niku lho gadang Mas. Lho. Lah aku ki asem babumu ta kuwi. Ngawur. Lho tak ngono nek ana calone mantuke ya apa? Aduh nak mantu kene nak. Mbok diujo-ujo ta diapakno dimanggano tuplung-aplungut tok. Lho. Arek nek ngomong bloko suto arek. Dari calon mantu. Pernah mbek Buk Marina kok koyo mata iwakne. Gak ngono. Nek aku ndek mantu iki rong dino legrek. Temenan. Gak kaitan lek bakal panjenengane lek dadi tambah. Tambah kurang ajar. Mantu arek Gak telo pamane peno kok koyo ngono. Iki wong seni iki Buk Masingin. Lho iya, bosen ya. Tau nang pinggir tembok. Itu apa iki lho? Ngedung. Oh iya tak ngawur ae. Saya ngitung meneh. Sik lho. Kenal barang iki rong dino. Kenal barang iki rong dino. Tak mang, tapi suwe aku luwe. Yo Masalah. kenek iki mang. Kenek ya. Aku timang Kena 200 kok bisa. Kok becak nih bayar aku. iku ngandel tok ae. Ngono aku jejek lho. Lho becak apa jejek wis. Aduh. Taman kok jejak-jejak ngono, Man. Lo masih kate maratuwa peno dak pateken aku. Ini Man, wis dadi carane nek wong lanang iku sing ngragati. Aku sing bayar, lak turu wong wedok. Lah iki mau ndek masih dak kenal wong lanang tak biduren. Mulane masih pernah digablok tenang kowe, gak sepiro. Iya ya. Kowe gak sepiro telung dino karo mengi. Arek nek ngomong sak tangan-tangane arek. Aja kaget, Man. Panjene ngene. Sor meja no ulane. Cok, Dik. Aja gelo wis dadi carane, Dik. Diriwanti lele mau ginawa mati. Cok. Perangan yo karangan. Perkara sing lho tak no. Nabi wong tuwek kok ngono iki wanine kon niku. Apa nak? Besutan Lah iki ngene, Man. Saya iki wis padha padha isone ya. Iya ya. Iki mari tabuhan ini wis apal. Wis Hmm. separuh mbok kabeh apal. Lah iki mang ngajak ini perlu nih kate ngetes beno. Ono tes pena. Ya apa? Ada tukang anim, tukang lampu ae kon niku. Wis setrungi ta beno. Prosoku ya lah ya. Kon niku tak sanjung-sanjung, tak manja-manja supaya dadi wong sing terhormat. Tak kemuli-muli, muli nggo bekakas koyo ngene. Kon iki apa kon iki? Nanti bekakas koyo ngeten sedep, Maman. Sedep. Nggih. Kata keramas supane kan. Sampeyan pun ngeten nggih. Mau ngilokno jare udele ketok saweke cekak. Pengen dibikin begini nih. Dibikin begini nih. Ya apa cara bedut aku iki. Aduh, mertua kolot iku. Nek nurut sampeyan man nggih, gawe sewek bong-robong, klambi bong. Lah gak ketok awake lho. Kapan payune, Dik? Kok iki mesti Perlu ngetokno caplak. nek prosoku lho ya, paman biayae kon wis cukup sampe. Kapan? Kon iku kapan sampe? Kapan? Kon aku iki biayae kon sak menake. Kon dirungokno wong akeh lho ya meneh. Lho wis lho. Sawangan aku jakano peno-peno kucing rembese gak tuwa. Ya apa gak rumangsa kon iki. Aduh lho, esen ono aku pamer. Lah kon duwe pengertian apa sebab kon tak sekolahno supaya besok dadi wong sing pincang. Dadi wong sing pincang. Ayo. Paman apa iku to? Aduh, ngawur ae tak lho. Wis ngene Buk ya. Wis apa iki? Tak jaluk krelan peno ya. Iki meja kursi ditokno pisan, kok ono wong anyang barang ya. Lho kok apa to kok sih? Kan ya orang ngono. Kan opo iki? Gak ono. Peno mang aku krungu jula-juli kaitan. Iya. Tapi anu ya, mamane peno pinter lho lajuline ya. Jula-juli pinter, entek kendang piro. Kula rada mboten iso. Oh, belajar. Nggih, sampeyan ajari nggih. Iya, tak bacari. Tapi pun mendelik ngoten kula wedi man. Ora elek iwak ngene. Ya wes kowe kucing e. Wong kaya iwak tombro mecicil terus. Saiki to janak. Iya. Janak gampang-gampangan ae. Iya. Oh lagu tul enak nggih enak niku. Ini enggak ilu. Apa malih kaya model dangdut niku nggih.
Sik udine remu, Mas. Lah apa kan niku? Wong irung jotik kok sakno. Tutuken anu niku. Iki lho tutune. Itu pernah tuh jana itu. Terus apa yo lali ya eling aku ya. Cak tolo. Ya apa nek aku joget bi pamane peno nyoba. Iya, peno yo nduk iringan aku dep-depan ngono. Dadi cek rada asik ngono. Aku joget mbek iku. Ya asik, Mas. Ya asik ngono. Cek asik. Asik. Iya, ayo. Asik karo Bakri. Oh, masa kera kon niku. Asik Bakri kon ngomongane. Oh.
enak. Tuh enak. Tuh enak lah ngono. Enak. Aku mau sekali gitu, bari aku enak rek tak dilereno. Tuku selop, barek celana. Tuku tape, mek sekali. Oh, ada enak ya. Tung terop, paman mesti ono. Cocok. Gak gelem oleh, nek gak dipinjuk. Bareng ngemin. Wah, ora kon niku. Sa iki lho, enak sing kari iki mangan jane ngono. Ya, Montore nek mlayu ngetan. Iya. Mangan krai dicampur ketan. Ayo ta. Umume paman yo rabian. Iya. Sing kari iki Nah. oleh tergandengan. Cocok gandengan. Tapi panjene cocok. Pamane pernah ku nek ndelok kaya ya apa ngono ya. Apa sih? Pinter main mata. Aku delok kon cepet nah. Aduh cepet ta nyandet. Hah, anane aku delok kon mandeg saiki gak ono wong lan sih. Kok Delok wong ngawur. putih-putih ngetan iringe ngulon. Gak meliru. Ngawur ae kon. Ya napa man? Nek kula kene catolo cocok napa boten? Iya, Pak. Suci takon. Awakmu lek kartolo ta? Kula kale catolo cocok apa boten? Rasane ati cocok, tapi cok muli rene kon. Lho masih kula nggih pesen purun. Badhe ngukut sampean lho dak kira man. Masalah rek, durung kae mangan apa-apa tak opo. Kula manggon tengen sampean, sengari kukut kula ten sampean. Tapi nek ngomong iki rada banter kono kene iki rada dubles. Kamu sih duduk sapa lah? Lah nek ngomong ambek irunge madu-madu. Tapi catolo iki kari siji iki pangene pamane peno ya. Wis kari situ iki. Sakno ya. Domo-domo matine besok tak panggah. Nek ngono. Nek Nek ngono catolo nek peno sida dadi dhek aku wis melok awake dhewe ae. Yo iki bapak engko dikongkon ngancu kuat. Entar lah. Aku nanti kacung-kacungmu aku nih, ngangsu. Kalau bantu iki lah gak apa-apa, Man. Gak sudi loh lah. Lho gak ngono man dadi tuwa-tuwane dulur ngoten lho. Oh ngono ta, ya ya. Catolo tanggapan, kula tanggapan sampean sing tunggu omah Iya, ta ngeten. iya, Nggih ta. Besok umbah-umbah. Apa nih? Kon iku aku tukang penatu aku mbak. Ngawur ae kon Dari iki. kene kok tukang penatu. Biyen lah aja dito. Tanah kari ombok kok. Tanah sapa Kak? Iki tanah yo Tanahku. Oh tanah paman Iki akeh. tanduri tebune Sidoarjo iku. Cek sapa iki? Enak Kak kari ngedegi. Wek sapa? Lho, rasaku weke pamane peno lho, tuwa ngetu wae Tapi aku. ngene doro iku loro. Loro cara tak jodoh. Ya tebune mburi kurang tempe. Lho. Gak ngono ku Lho, nang. iku pabrik ta? Kadhe tebu kok yo ngono ta no. Lho karuane man peno nek duwe tebu enak. Kula lak dodolan ta. Dodol apa? Lho, masih wong wedok ngene sregep nyambut gawe man. Iya. Wis agak kecewa sampean duwe mantu aku. Maksud tepak. Iya, iya, iya. Kok dodol apa iso aku? Dodol apa, Nak? Dodol celana peno ya Aduh. iya. Kalau gak dodolan kon kebersihan kon niku. Lho paman dirubung lalat. Iki dicek lalar iki ngono, ndak. Ojo nemen-nemen lo sakno lho aduh. Wong kadang kadane lalar. Ngawur ae kon niku. Tapi nek ndelok modele, taman iki dak kira akeh mangane ya. Oh, titik. Nek kuat bojo papat iku. Aku lu gak tirakat kok mangan gak petek akeh Gak kok. tau mangan iku sing dipangan sono. Nah, nek kok dadi bojone Kartolo ketepakan. Atik jiwa-jiwa seni. Lho tak ngetan. Ngetan ya kon niku. Lho ngetan. Kartolo termasuk seniman, kok seniwati. Iki. Besok dia anak enak kon. Lho enak. Apa? Senewen. Rasaku dadi bintang film dadak senewen lho. Cok ngono ra man. Gak iso bintang 7 kon niku. Tapi ki ngendang enak nih. Lho iya, Ngundang. kendang. Pinten ngendang? Lu tau ngundang. Aduh. Keplakane sing kuantri. Banter Nek ngono Tau jalo. gak kere. Lho. Kalau nek ngomong kaitane enak lho. Bukasane bundeli kon niku. Enak jalo. Ya apa? Nek pamane peno pinter ngendang, aku gak ada ngebon wong liya nek ambek band. Iya. Sikia dadi enak keluarga seni ya. Iya. Ngegonge wo bolak-balik lompat. Sampe markasane kok. Lompat apa nih? Nek ndelok modele duduk cekelane gong Cak Tolo iki. Nyekel pacul ae ben. Niter iso aku Lho niter. nek ngiter iku kan kok meneh ngene pola latihan nyekel dhuwit soalé. Lho, duwe awakmu dile jago. Ya ampun ae lho. Kok kon niku. Wis ngene, saiki lek kancane pernah iki iso jula-juli, Man. Iya. Bulan ngarep iki lek ono tim, Iya. sampean njupuk wong liya. Kau tim kau apa sih? Dekar iki. Apa tim? Ya lek anu pelawak wong 5 bareng yo. Oh iya, enak enak. Iso ta, No? Bisa 2 Juli. Pelawak iso. Lho, iso melawak rene. Aku termasuk ngomongin aja kayak pelawak. Eh. Pamane peno iku masih gak melawak ngene kaya pelawak.
Mulane aku malah cocok ah. Iya, Iki sak dulur ki seniman kabeh. Hmm. Kok butuh kendang ya kok ngendang. Butuh Lah. dagel dijogo dagel tak. Lah, ngono. Digandeng nombik Marlena duit tok engko iku wis. Enak wis. Tanggung tak dhisik panjere mergo. Sekali panjer lah, kok dibuat panjer lah. Pasti kan gue tak ngawur ya. Sila-sili. Sila dulu deh. Iso. Lho lah Juli ku gendeng apa? Jawa Timuran. Oh Jawa Timur. Iya. Lho nek gak iso aku ya. Yo belajar. Belajar sih kan itu. Nek Maduroan aku iso. Lah iya. Tapi paman pernah yo harus menyesuaikan diri mbek mantu. Sampean Maduroan ngono lho man. Sekali-sekali mbek aku ngono. Oh iso. Cokean ngono. Oh malah kekek ya ta? Iya cokean. Oh cokean. Yo. Cokek. Yut. Yuk coba. Aduh. Iya man. Iya dak iki lho. Ngomong jambe mendelik lah. Iya ta ini. Ngomong kok. Enggak sih. Enggak betan. Aja lirak-lirik po oman. Pamane peno meneng-meneng itu kesikil. Oh, ini cek-cek ini siapa? Oh, kok gawil-gawil ngono do. Ajar kenal sikil tidak. Ya yuk, si limone. Lah. Nah mulai. Duper male semole. Lebat larang meta ka olar. Ya man ya nek dibogong lho enak ngono ya. Iya. So, seklesetan ya. Iya. Pisan ngono. Bener wis cocok dhewe mantu aku, Man. Cocok. Ah tapi tak tahan rong dina telung dina sampai seminggu nek udah dapetin katolong lu bono kene. Jadi penyakit TBC. Yo ngono, Man. Ini ya. Ayo mangan-mangan bantal. Ayo saya. Man ya.